Mbak Lusmini, siusaten Mbak Lusmini. Sing kagungan ninggal ngatresnan pundi Mas Gino? Mas Gino. Ae. Ayo kita kesini sayang.
eling. Rondur geseh. Lah kok iso? Saiki wis wong mburi ki bunga kabeh lho nyawang kowe. Lah piye? Nyawang polahmu lho. Tenang lah piye wong kendangane penak. Iki musisi sakmene iki aku sing rada ra penak ati iki gor karo Pak Eko. Lah ngapa, Dik? Lah ki lho seragame keseseken mesane. Nganti mbetetet lho. Sepurane yo pi, ya lho seragam ukurane jane yo wis double XL lho. Lah kok panggah ramot berarti kan ora lambine to. Ya awake to. Dia terodok sithik nopi. Paduke, Dik. Paduk ketro. Hadap kanan gerak. Yo. Siap gerak. Bokong jentit mburi gerak.
Oke, ya ini Serah terlihat. nyedot dijendol. Ini terlihat mana yang palsu dan mana yang bukan. Sik ya, kita tes dulu antara palsu dan tidak. Palsu. Palsu. Asli. Jare sapa? Jare sapa? Asli. Jare sapa? Asli. Ono suarane, Tang. Ben seneng, Dik. Ora ngerti kan seneng. Hadap kanan gerak. Jentit gerak. Angkat suarane gerak. Saiki wis sepatah. Maju mundur. Matur sembah nuwun. Go Mas, langsung ya. Mengke Ibu Waloyo siapke lagune nggih, Bu nggih. Ayo Dek, joget dulu ya. Iya, iya, iya. Dek, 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 dek. Ayo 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 ayo. Mas, Mas mantan ikut sini ya. Sama Mbak Dina ya. Ayo Dek Dina. Lita, litu, lita, litu, lita, litu. Ambiar. Mas Danang. Sewindu suwe lawase Lunga. kowe lunga ora pamit aku wong ayu pemujanmu Susah. ati susah mung kangen sliramu Rino wengi tak anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani Dek Rizka. Mau kan Mas Pak Mul saiki adike no. Lah iya, Pak De, jangan mau kalah. Pak Nek iki De, pasti kalah Mas Pak Tresno, tunjukkan kalau sangat kompak itu berarti meniru Masing. Pak jane kula ono. Nah. Aduh. Dek, kudune Oke, lho, lek kudune kene. sak dhuwure Mas e kok. Ya aja ngono kowe iki. Tuman nggih Mak De, nyuwun ngapunten kula mboten penak. Aduh. Lah ya. Siapa Dek? Dipanggil Dek, dipanggil. Joget aja yang belakang itu. Pasukan batik yang di belakang baju orange, batik orange monggo dipersilahkan. Aja semalang bagus, tresnaku iki bakal ora suwi aku bali mas bisa sumanding ono ing sisimu. Kalau
anu sudah kode tahu kodenya. Belum habis Dek lagunya, Dek. Dek Dina. Dek.